warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina kitaban nasaihud diniyah wal wasayal imaniyah. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Rasul khusus selimu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi Fitdaroini amin ya rabbal alamin bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wakam wa'ada lan pirang-pirang wus janji sapa Allahu Gusti Allah wa rasuluhu lan rasule Gusti Allah ngala takwa ing atase takwa rupane janjine Allah min khairatin saking pira-pira kebagusan wa sa'adatin lan pira-pira kabegjan wa darajatin lan pira-pira derajat wa hasanatin lan pira-pira hasanat wa sholahin lan ya kemaslahatan wa falahin lan keberuntungan wa ghanaimin lan ya ghanaim untung wa arbahin lan pira-pira badi ya tulu kang dawa apa zikruha nuture pira-pira kebagusan waya ta'azzaru lan ta'azur kesulitan apa hasruha milang-milang kebagusan. Wis sekolaku takwa Allah rasule Gusti Allah wis akeh banget ngekei iming-iming, akeh banget ngekei janji. Sekolaku takwa ora sekolaku liyane. Ya ana kebagusan sing pirang-pirang ning donya ning akhirat. Ana kabegjan donya akhirat, ana derajat dhuwur. Tur derajat dhuwur sing sipate resik, sing sipate murni. Ora derajat sing le golek nganggo kasak kusuk, sing le golek nganggo laku ora pati lempeng. Nek kuwi engko mudah kejeglong, mudah rubuh utawa mudah ilang. Nek kok derajat-derajat sing sipate pangkat donya kae. Ning nek derajat dhuwur sing Allah janjekke niki ora kudu nganggo pangkat, ora kudu nganggo bondo, ora kudu nganggo keturunan kuwi dhuwur. Kamangka ya ora pandang bulu, sapa wae iso. Keturunan kiai ya iso golek derajat ngene iki, keturunan bakul ya iso, keturunan pegawai ya iso, keturunan petani ya iso. Nek ora arep nglakoni takwa niku, keturunan gento wis iso. Mung karek-karep kok. Jan mung karek-karek. Ora usah ngegungke nasab. Lemuni datuk kami.
Datuk Asma apa Datuk apa? Oh, Datuk Maringgih. Ngendelke Datuk. Ha kok datuke kae wong dudeng-dudeng piyambake ora takwa tetep deplok ndase lho kok. Wadake ora urusan kok. Karena wilangan iki ning nggon kelakuan ora ning nggon keturunan. Wilangane lho niku ning nggon kelakuan ora ning nggon keturunan dan buktine engko ning catetan. Ora kok ning nggon silsilah. Bondo akeh nyatane ya gejomprong sing akhire ora slamet kok. Mending keturunane ra jelas tur ora ndi bondo. Wah niku laku takwa jan enting kae. Bape arep ora takwa ora ndi modal. Bola ya ora takwa iki nggo bondo sing rada akeh kok ya. Gek iki ra ndi bondo, mula do takwa. Isu wis istiqomah. Isu. Mula wah ngaji bengi udan terus prei kae senenge pol. Pol. Nggih, wah prei alhamdulillah. Lah piye magang ra katam. Wah. Lah terus apa nek ra katam? Ora tarian anu lho. Wong nek ora takwai tenan wis. Karek le ngelola kahanan tangi turu ngantek tekan arep turu. Tangi turu tekan arep turu napa sing jenengan adepi wis niku jenengan garap wis. Dadi takwa sing sip kae kok. Ora usah kudu kabib tak omongi. Kabib nek kelakuane ngono kae ya mung karo kabib-kabiban. Enak to, niki mung karek tangi turu jedet, digugah subuh tak takwa, nganggo salat subuh, ben salat subuhe sempurna, tak tandangane kanthi jamangah, wis takwa. Tangi ture langsung takwa. Bahkan nek ngenten iki sing wedok-wedok jam tengah 3 wis takwa. Wong wis gaweke sauran sak keluarga. Wis takwa. Gawe dahar sahur nggo sak keluarga wis saka 2:30 wae. Mula angger jam semene iki wis kesel wareg wis. Ha ya sembeluyu tak ya. Wis saya wareg gek wis baratus biasane. Wah wis. Liar-liar bathuke kaya didamoni iblis kan sih. Halus silir ya terus. Deming do salah, kadang kala mburu kamulyan lah katakan saja mburu kamulyan ya kamulyan dunya utawa kamulyan akhirat mbok menawa ning sering kali kamulyan dunya niku le mburi di teori nganggo akal. Iki lho sayange, wong sing iso ngeterke Gusti Allah kok malah di teori nganggo akal. Dadi sing dinut karo sing agak didewakan itu akale. Nek cara bakul ngeten iki istilahnya murni dituntun nganggo akale, pengen sukses ayo kudune ndelok sing laku ning pasaran apa. Terus engko dimanajemen. Dimainke nganggo laku marketing sing ngene iki. Beli 2 dapat 1. Omahku ale, kleru beli 1 dapat 2. Beli 1 dapat 2 kok beli 2 dapat 1 ora payu kok yo. Kleru ale. Lah karang nerangke karo yer-yeran. Beli 1 dapat 2.
Satu niku gampangane regane ngono 80.000. Satu iki regane 80.000 asline utawa kulakane iki satu iki 80.000. Kulakane ning ora ana wong ngerti. Kulakane ra ana wong ngerti. Ning le masarke regane ngono pokoke sekitar 100 swidak. Satu harga 100 swidak. Terus ditulisi beli satu dapat dua. Lah ya lumrah to ndak ya loro diregani iki. Lah ming metode marketing dhewe iki gek jenengan iki nang kono lho apa? Beli satu dapat dua. Kula ora tau keli nek nggon kono iki karena anu Ji, leh kula ngarani awake dhewe iki digobloke jero bakul. Malah ning digobloke Ji. Mbok tuku sing normal satu ya satu, dua ya dua ngono mah karuan. Ning kadang dimainke nganggo akal pengen sukses. Terus kunci sukses ngene. Tapi lali karo berkah Allah. Lali karo Allah sing ngekeki dalan, Allah sing ngunggahke derajat. Akhirnya mingkur ngendelke logika tapi ninggalke takwa. Ha iki engko ya wis mung gedungsang-dungsang nibotangi kae. Jajal iki baca cucul akeh bangkrut. Jajal iki baca cucul akeh kapusan. Jajal iki baca cucul akeh. Wah wis tiring-tiring wangun kae, ngerti-ngerti engko agar berkembang kae pendhuwure niku puntes. Kowe wajib ning nek nganggo laku takwa, nek ora arep mulya donya, kowe ora perlu nganggo teori sing muluk-muluk. Nek karo mulya donya baik dari segi bondone, rasa cukupe, ayem tentreme. Ya ming ngelola urip niku sakjane jenengan ki pinter. Nyambut gawe harus wajib. Ning niatono ibadah niku dadi takwa. Esuk mangkat sore mulih kae bismillah niat ngibadah nindakake dawuh Gusti Allah. Munggah iki mungkin derajate. Ora kaya-kaya bakul ya ngene ketoke aku bakul ning niate nindakake dawuh Allah. Gandeng ning ati nindakake dawuh Gusti Allah, otomatis ning jero hati nurani yang paling dalam wis ana kenentek. Arep bakul sing jujur, arep bakul sing standare golek bathi rasa aneh-aneh tur aja ngantek ngrugekke maupun mandharati wong liya. Lah iki jenenge bakul takwa. Ha beda nek sing modele ra kenal Gusti Allah. Kulak 500 didol 2000 jek kok. Ya ya walaupun boleh-boleh saja tapi ada setengah mendolimi orang. Kulak 500 iki dole 750 mentoke 1000 iki wis padha karo 100% batine lho. Kulak 500 didol 1000 rak ya 100% isen. Batine niku. Ha kok jual 2000. Iki sekedar contoh saja, makanya jenengan urip ki mingkur keli karo kahanan tapi ngelmonono niyatono takwa. Munggah derajate. Cara dipaitke jenengan iki dijegal-jegal karo wong liya ning Allah ngekeki janji lamaninga 5 aktoita. Ora ana wong sing iso netek-neteki, ora ana wong sing iso ngelekke, ora ana wong sing iso nyenggah marang apa sing Allah marilke. Kendele ming le takwa niku rasah piye-piye. Sing wedok ya wis pokoke takwa. Takwa ki ya niate takwa, kangelan rekoso jak wong takwa ki kangelan rekoso. Ya ora usah dadak nganggo sesuk nek wis rada penak, ora sida iki engko. Oh, takwa kok ngenteni sesuk rada penak. Lah ya ora sida kok ya. Ora ana je bahasa ngono kuwi iki ra ana je. Kadang kan do duwe uni sok ngono kuwi lho sing ora mutu ki do duwe uni ngono kuwi. Lah karang saiki kahanan ku lagi ngene je.
dijak salat misalkan utawa dijak ngaji ngono iki walah kahananku isih kaya ngene Ji. Sesuk nek wis rada longgar apa sesuk nek wis rada kepenak aku tak menyang ngaji. Standar kepenak kaya ngopo iki engko? Muni sesuk nek rada kepenak iki kepenak sing barometer standare utawa definisine kaya ngopo jajal? Wong ketoke sesuk ra penak ketoke. Aming saya rekoso. Rekasane nggone iki ilang kuwi jedul rekoso liya sih. Sing iki rampung jedul rekoso liya terus kok ya. Nah iki akhirnya rekoso terus. Mula mbuh rada longgar, mbuh rada rekoso, mbuh rada rupet kudu segera ditandangi. Aja kok sesuk nek wis ora sida kundhae. Iki wis genah akeh banget korban tandange mbok ya sareh-sareh sesuk nek rada ora dadi ngono kuwi iki. Kalimat kuwi ora dadi. Makane sing jenenge takwa niku kan salah satu penekanan sing dingendikake Allah nika. Nek nganggo perwujudan bondo ya cucula bondo baik longgar maupun rupet. Nek lehmu takwa iki saranane bondo. Iki lehmu arep takwa saranane bondo ya longgar cucula, rupet ya cucula. Apa ya ngenteni sesuk nek rada longgar. Ya ora iso kok ya. Apa meneh ngene iki engko cerak roboto rupeke pol. Lagi saiki wis rupek kok. Jenengan ki antik lho iki. Urung cecekel bondone wis rupek sik lho iki. Oh bondone rung ana kok wis ngereng-ngereng. Bodho artak ngene lah sing nggo ngene iki apa? Cecekel we urung kok wis ngereng-ngereng ora rupek banget wis ngono kuwi. Makane ora dadi nek dadak sesuk nek longgar. Mula ning kono kuwi nek ayate kae fisarok wandara. Takwa tenan termasuk sanepane ngeker emosi, ngeker nesu. Lah kok ngono? Karena kahanan iki sering kali ora nyenengke. Kahanan iki sering kali ora nyenengke. Iki lho arep ngeker angel tenan jajal mang titeni wis. Mula nang nggon postingan Facebook, nang nggon greneng-greneng Srawung rondo, nang nggon Srawung pasar, seringkali to jenengan krungu kanca Srawung ngomongke kekecewaane wah aku iki sok mangkel di nek nang kono kae ngene ngono kae. Iki aku mangkel di nek nang kono kae ngene. Aku jan nek nang kono kae ra srek, lah wong-wongane ngene iki. Mang titeni mesti ngono kuwi. Karena ini dunya nek kudu semuanya kudu srek cocok karo keinginan, cocok karo karep, ayo ora ketemu kok ya. Ayo ngaji sore nang ndi? Ngaji sore buka bersama kuwi lho. Ngene ndi? Nang musala wah aku nek nang musala ra srek. Lah ngopo? Kokean cah cilik-cilik rame. Karepe piye ra isra judu iki ora sida takwa angger model ngene iki engko. Ha sange ngaji sore, golek anu ngaji bukan nang masjid. Wah aku nek nang masjid ora asrep. Lah piye cah nom-nom do kokean ngomong. Ya wis nang musala sisih wetan wae lho. Nang kono aku ya ora srek lah ngopo? Wong-wongane kaya kurang pangan. Wah iki piye iki kok? Iki mung arep ngaji wae ora dadi, urung liyane kok. Karena niki ora paham jak takwa iki ketemu perkara sing ning kono memang kudu kadhimin ngeker. Ketemu hal-hal sing mengecewakan sikapono dengan sabar kanthi dikeker kuwi jenenge takwa tenan kok ya. Makane sanepane garis besar iman iki dibagi dua, sing separo ning sabar.
Wong nyatane ketemu apa wae iki ra mesti nyenengke. Jenengan urung paham lagi seneng-senenge ibadah. Katakan saja jenengan iki wonge religius banget. Salat yo kudu jamaah, poso ngene iki jan kaya apik ya. Mangkat mbut gawe. Nang gawean kono tenagane 12. Ora ngerti yo sing poso mingkur 4, sing 8 ora poso. Tenaga 12 kok ya dilalahi sing 8 ora poso, sing 4 poso. Jenengan terus ra mangkat. Lah kok ra mangkat? Aku ora jodoh. Wong mangsa poso sing poso ki ming 4. Gek sing ra poso 8. Wis trimo metu aku. Akhirnya metu. Golek gawean liya. Dilale oleh gawean meneh tenagane 3. Ora poso kabeh. Deloken sing jenenge ngendi papan ngendi panggonan. Ora ana sing ngepasi karep. Karena niku sanepa, iki lho ngibadahmu, iki lho takwamu, wujude napa? Sabar karo ngeker. Mulane nek wong sing paham karo donya, apapun kahanane donya niku mesti iso bersikap. Ora gampang kecewa kok ya wong paham kok karo donya, njak donya iki tinemu ora sempurna, ora gampang mangkel, ora gampang kecewa. Kula ki rada paham kok ya karo donya. Kula jan rada paham karo donya. Mula ngaji ngene iki mbok do rame ra mangkel aku. Paham kok ya karo donya ki. Mbok yo men rame yo ben. Rame yo oleh. Njak ya wong akeh je nek wong sitok ngono rada gampang. Iki wong akeh. Ha iki memang lahan takwa kula kok ya lahan takwa kula iki pisan ning ati nglenggana nampa ketidaksempurnaan dunia. Nek kaitane karo ngaji ya ketidaksempurnaan iki ya ana sing ngomong dhewe, ana sing lah ya to ketidaksempurnaan takwa. Ana sing turu, ana sing cekap-cekap ngene kudu ngono kuwi. Ning wong kula iki paham. Dadi yo nglenggana ora gampang kecewa kok ya. Nah, ora tau kula cerita, aku ibune wegah tenan ngaji lah apa. Wah, jan tuwek-tuwek wis cerewet. Ora tau omongne aku ya. Tak tampa iki, tak tampa maneh. Maksude gambarane ngono lho. Nang njaba ora pernah kula omong ngeten niku, pokoke ayo do ngaji. Ha nang nggon tingkah ngaji tinemu nyenengke apa tinemu mengecewakan apa tinemu agak piye iki jak donya. Nek kon nyenengke kabeh ora iso. Lagi jenengan ning omah wae wis. Ora usah akeh anake loro. Kuwi ora nyenengke kabeh lho. Ora kok nek ndek anak loro-lorone nyenengke ra. Gugah sahur ki sing siji gregah ngono, sing siji ya wis ngono. Nggih ta wis. Ya ge anak loro saja ra usah akeh-akeh. Kamu kok ya ora rekoso mingkur gugah kon mangan. Sing siji kadang kala langsung jenggirat mangan demenakake lendam-lendem kae. Mbok karo turuwe ya kecap. Sing siji kuwi. Anu kok ya nek kuwi iki gene akeh saka bapakne kok ya. Gene Mas. Sing siji digugah angele ra elok-elok. Nek kuwi lho muni kaya mbokne. Dadi ya bapakne rombone ketoke ora apik kabeh kok ilang kir-kir. Bapakne lendam-lendam mbokne keset. Iki agak anak loro.
Mula tenan nek jenengan paham banget karo donya digawe ora sempurna, iki men wong do iso takwa. Nek donya digawe sempurna do ora iso takwa. Iki paham ora nek ngeten iki? Karena memang takwa itu adalah berbuat. Lah kok berbuat, le iso berbuat ki ana lahan. Nek cara Qur'ane do kon berbuat baik. Lah nek donya ki baik kabeh piye lek berbuat baik? Akhirnya orang dadi kok ya berbuat baik terus donya digawe werna-werna mendo iso takwa wujude berbuat baik. Ra ngono-ngono kuwi ya iki urung pate anu doen iki. Urung pate memahami mula kula sok guyu postingan-postingan ning sosmed kae sok kecewa ngono. Lah ya kowe urung paham donya kok ya karepe kaya ning swarga. Donya jek karepe kaya ning swarga, nyenengke kabeh, muaske kabeh, nglegake kabeh pindah swarga kono. Bape sing iso nyenengke kabeh, muaske kabeh iki ming swarga, nek donya iki ora bakal. Dadi ketemu ngecewani ngono ya nggawa kamanungsane kecewa dela, ning ora kok terus gedlarung-gedlarung. Tetep nggawa kamanungsane rada kecewa dela. Tapi terus iso disikapi nganggo takwa. Dimaklumi hal sing mengecewakan iku didandani kan ngono. Kaya kesripaan, kae kamanungsane susah. Monggo susah, kudu kok ya kamanungsane kudu mlaku. Susah ning dikelola, dikendalikan. Ora ngantek jempleng-jempleng, ora ngantek ngeplaki pipi, jambaki rambut, apa meneh kok ngantek nyuweki gombal aja. Kecuali nek gombal wis rusak argo lampen. Nggo lampen wajan apa ngono kena. Sisan. Karena ngerti wong sing takwa ki aku kelangan, susah. Ning nek ngantek jempling-jempling, nek ngantek ngeplaki pipi jambaki rambut nyuweki gombal, Kanjeng Nabi ngendika. Kanjeng Nabi termasuk Gusti Allah melaknat kanggo wong sing do jempling-jempling nangisi jenazah. Dadi wong sing do jempling nangis seru gara-gara nangisi jenazah itu malah dilaknat. Mulane sedih biasa ya ming sedih biasa. Kemudian dimenepke nganggo kekuatan imane. Wujude njak ya wong urip ki mengkur titipan. Urip iki titipan kok tekan titiwancine jaluk bali. Ora iso jenengan arep urip terus iki engko kudu entek jatahe. Ming karek nunggu giliran. Saiki gilirane salah siji keluargaku ya sudah wong pancen ndek Allah akhirnya menep. Kadang le sedih ming kelingan memori-memori wingi-wingi. Biasa iki jenenge takwa tenan nek ngene iki. Ning ya arep iso ngono ki nek do gelem ngaji kok ya mula menyango. Ngeyel ora apa-apa ning menyang. Ora apa-apa nek sing penting menyang kok ya. Ngantuk ora apa-apa sing penting menyang. Lah iki kok tetep masuk jedjet ngaten iki terus iso bersikap. Sing paling gede manfaate itu nek ngantek jenengan iki benar-benar atine iso menep karo iso jembarke ngantek kaya jembare segara. Sehingga ora gampang mangkel, ora gampang kecewa, ora gampang lara ati. Karena isi dunia niku engko lor telu niku kadang ketemu sok mangkelke. Mang ditani rak ngeten niku. Kadang ketemu sok gawe lara ati. Kadang ketemu sok mengecewakan. Itu tenan dunia niku rak ngeten niku. Sok gawe lara ati, wong-wong liya sok ngonekke jenengan, wong liya sok ngece jenengan, wong liya sok mitnah jenengan, wong liya sok ngelek-elek jenengan, rak gawe lara ati. Ning nek atine jenengan menep karo kaya ati segara mengguyu kok ya. Lah kok guyu sebab sing muni wong. Sebab sing muni wong gek kita karo segala macam ngamal kita ini akan kita abdikan ke Gusti Allah. Nek ming dudu Allah ki santai, wati menep.
Ikhlase dadine. Sip nek iso ngeten niku. Ora apa-apa elek-elekan. Ya sementara sing iso mburi. Sementara sing iso ngelola ati ngono iki mburi. Mula mbok piye-piye nek guyu pokoke guyu. Wah, nek nopo piye tetep guyu. Pancen wis ra ndek rasa kok guyu. Lah niki iki tasawuf iki. Maksude kula jak main ke ati men supaya paham karo donya, gek ati iki ora gampang kuciwa karena donyane kerep nguciwani. Ati ra gampang lara karena isi donya kerep nglarani. Kerep nglarani, kerep nguciwani lah terus piye? Karena mantere ati golek ridane Gusti Allah iki. Dadi aku iki mengarep golek ridane Allah. Dadi nek karo unine isi donya iki semen wong dudu Allah kok. Lha yo ben. Ning nek disemat-semat disindar-sindir ora kok krasa lah kuwi ora kok krana Allah. Nek kuwi mung saking dableke kok yo kaya ngene. Saking dableke. Nek sing krana Allah ki ora ngono kuwi ya. Karena Allah ki pokoke mbok dionek-onek ya. Nah. Kula yo latihan, ngeten iki yo latihan. Ning ternyata latihan sing amat sangat mendewasakan kita itu adalah gemblengan nyata saka wong liya. Dadi wong liya memang benar-benar nembak kita, ngelek-elek kita, mitnah kita, sing kita saat itu ra iso pola, ketemune mlayune nang gone Allah des ngono lha niki jan benar-benar dituntun. Pisan kaget, pisan gonduk, pisan lara ati. Sesuk terulang kembali. Akhirnya saking kulinane dadi santai. Dadi slow kok ya. Dadi santai tenan. Kula iki kerep donekke ngeten niku ya ora piye-piye wis ilang saiki rasa iki. Los saiki. Kah iki le ngaji kok nggo amping-amping le dadi gento ngono kuwi. Los sakmu lho. Los. Malah ana sing ngarani kula ki sugih. Sugih apa wis nek kok ngene iki. Kok le ngaran-ngarani sugih. Gek le nuduhi wong kan. Sugih ming mangani infak. Lah aku iki takmir masjid kok yo. Ngono kuwi biasa. Dadi yo guyu. Nek iku amat sangat guyu aku masalahe wonge gobloke pol. Lah kok gobloke pol? Lah wong sing jenenge tekane bondo itu rak werna-werna to. Ana infak, ana sedekah, ana bisara, ana hadiah. Iya ana weweh. Lah iki kan werna-werna nek infak iki biasane mengarah ning nggon masjid, pondok, terus sarana-sarana sing sipate barang mati niku jenenge infak. Ngono lho, ora iso kok ya terus ning waton ditembungke sak tembung. Iki ana sedekah, nek sedekah nyumrambah. Sedekah nyumrambah biasane nang gone wong karo nang gone apa wae nang gone kewan kuwi iso sedekah. Kowe tenan nang gone kewan kuwi iso sedekah, jenengan ki duwe pangan, ora kepangan terus nek kebon tak sedekah ki pitik dadi. Iki sedekah. Ana zakat gitu wis ana zakat spesifik ini zakat ngono kae ana bisaroh niku bebungah utawa tanda terima kasih lah nek kaya kula kira ya duwe bondo kira ning bisaroh kuwi to dudu infak to yo tanda terima kasih saka dulur-dulur saka jenengan lho kula iki oleh tanda terima kasih iki saka jenengan weh jenengan yo maringi kula to pira ta pirane ya kelingan to. Lah nek ngono kuwi ya halalan thayyibat jenenge bisaroh tanda terima kasih lah kok ngelokke iki saka infak haram. Ah lah kowe iki wong goblok muni dadi
Nek kuwi wis sithik-sithik ora ana ngaruh ning ati, masalahe sing ngomong goblok. Kleru ngono lho, lek omong kleru dadi wis megah ku gagas. Mosok gagas wong kleru. Ya wong goblok. Wong bisara kok diarani infak ya saking bodhone. Wong sing ngulungi we cetha nyun ngapunten ngaturaken bisara. Oke, siap Pak. Walan aku ki ora tedeng alang-alang kok dadak. Ala boleh repot-repot. Repot ditampa kenceng banget kae. Basa-basi ra aku kok matur nuwun. Ya matur nuwun. Adi jajan kae kula omong to bakule pun kula sing bayari. Mboten Pak Yai, niki mawon. Oh, siap aku ya ngono ya. Rasa hayal-hayalan kok ngono kok hayal-hayalan. Terus senengane sok anu ya. Ora paham ning sok muni dadi le ngarani wis malah blingerke kahanan. Infake rak ya nggo bangun masjid, nggo bangun pondok, nggo bangun kerdu, nggo bangun dalan, nggo ngecor dalan, dienggo madrasah. Aku niki infak kula nggo niki ngono kok ya. Nek nggo wong ngeten niki infak ora iso, niki sedekah ya nek wong iki. Aja kleru tembung kok ya. Nek nggo wong-wong ngeten niki sedekah. Ora kok niki infak, nek jenengan dulungi niki infak takon, infak guna apa? Otomatis to niki infak guna apa? Ora wis beda tembung to, men dong ngeten lho jenengan iki. Karo engko nek nembungke ngulungi kula ki aja kleru, bisa to. Kok ora paham. Aku angel lho. Marahin tek wektune. Niki sik terus ke sesuk ben supaya ati menep mlayune ridane Allah, mlayune rahmate Allah, mlayune barokah Allah. Dunya niki hanya sekedar sarana untuk ngunggahke derajat kita. Dunya niki hanya sekedar alat untuk takwa kita. Aja dilebokke ning ati nemen-nemen slow saja dunya niku. Insyaallah ra asik urip niku. Niki muga-muga tansah pinaringan karidan, pinaringan keberkahan, pinaringan karahmatan, manfaat faedah dunia akhiratipun. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.